Nabi Musa alaihis salam. Tapi mukjizatnya niku Quran. Quran itu solusi. Tak dudohno sekian contoh nggih nek Quran itu solusi. Sing jelas Nabi ngendikan barokahnya mukjizat saya Quran. Nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal kiamat. Ya kita semua ini kan tidak nabi. Ketoke ya ora wali. Kasusnya kan akeh. Utang ya akeh, kasus ya akeh, pokoke akeh kabeh. Ngono iku ya dikai harapan mek Quran. Wa akharuna atarafu bi dzurubihim khalatu amalan sholihan wa akharuna apa? Sayyi'ah. Umume wong iku ya kadang apik, kadang elek. Pas apik istighfar nganti nangis. Engko ora wong ayu ya ngenes bojomu ra kaya ibu. Ya siku wis mulane kathah tiyang haji niku nangis. Riyen kancane nganggep religius. Bareng ditakoki kenapa kok nangis? Wong sakmono iki ayu kabeh kecuali bojoku. Terus yo kathah sing ngenes ngoten nggih kathah. Nah, Quran itu juga memberi solusi pada orang yang masa lalunya itu salah. Wahsy itu pernah salah besar. Di antara salahnya membunuh Sayyidina sinten Hamzah. Kesalahan apa saja pernah dia lakukan. Ketika dia sudah otaknya terset untuk masuk Islam, ini budeknya mau kepengen takok. Orang yang pernah salah kayak saya itu apa boleh Islam? Lalu Islam itu sebagai solusi apa enggak? Terus wonten ayat, intinya ayat itu ayatnya panjang, terus wonten istisna illa man taba, kecuali yang tobat. Intinya wahsinu tobat dan dijamin masa lalunya yang salah itu dihapus, diampuni. Gini ku wonten fasilitas saking Islam, kulil ladina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salaf. Ini yang menjadikan Quran itu solutif. Sing tahu salah ya ono jalan keluar, sing soleh terus juga diapresiasi luar biasa. Sing umat-umatan kadang soleh kadang apik ya dijamin. Umat-umatan itu ya umat-umatan. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Terus kita ini kan kemungkinannya loro. Nak mboten umat Islam nggih Islam sing napa? Kumat. Nggih seringnya sing kedua niku sing sering kumat. Tapi ngoten niku nggih wonten jaminan saking Islam. Mboten niku kula crita. Dados dawuh Fathul Bari rattaba hadal kalam ala ma taqaddam. Jadi kasratu roja'i Rasulillah niku berdasar karena yang diwahyukan itu Quran. Dan di antara kelebihannya Quran itu ilmiah. Misalnya jenengan suka falak. Disediain ayat-ayat falak. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jenengan ahli perbintangan, misalnya tiang 8, tiang yang pakai garis lintang. Kalau pesawat mau turun itu garis lintang berapa? Dikasih fasilitas wa binnat minhum ya. Dan dengan perbintangan mereka tahu arah. Wa alamat wa binnat minhum ya. Saman seneng mangan. Ya oleh Quran kulu wasrobu. Jadi Quran itu nggih bakas mangan bareng, wong nek mangan ya mati tenan. Pengajian nek ora kei mangan ya ora pati mlaku. Lane kula wau jarak teko langsung derek ngrungokno ngaji ben ra melok sesat temen-temen. Nek ana wong darusan ae nek ora ngrungokno ngamuk. Jebule bareng ana darusan jagongan dhewe. Jadi kula paling ndak nate seprapat jam untuk hidayat. Lumayan apa? Mboten iki kula cerita tenan, mengke tak dudono sekian takbir betapa pentingnya Quran. Misalnya jenengan nyuwun sewu dhe anak rapati soleh, ya dihibur mek Quran. Nabi Nuh dhe anak ya rapati soleh kan. Sampeyan di bojo sing rapati kebenaran, Nabi Nuh itu di bojo rapati kebenaran. Jadi sehingga sampeyan terus GR koyo Nabi Nuh. Bariku koyo Nabi Nuh. Lah timbang niru Pak Najib, mendingan niru Nabi. Menisan apa? Jadi solusi, jadi tiang misalnya dicoba anak eling Nabi Nuh, dicoba bojo eling Nabi, ada solusi. Jadi orang pati ngenes temen-temen. Dicoba gudikan Nabi Ayub. Botenan bora cerita iku Israiliyat bora wong ngukure nganti nganggo kreweng. Jare kiai-kiai dhisik ora salep to besok nganti nganggo kreweng. Tapi apapun iku kowe dicoba sugih ana Nabi Sulaiman. Tapi maksimal 4 sakniki. Mboten saged kok Nabi Sulaiman 1000. Ana sing takok, lha bilire piye Gus 1000? Kok takok gede dhewe ra nglakoni yo takok. Jadi Islam itu solusi.
Sampai suatu saat kalau sudah mengkaji Quran kados kula, itu mesti sering nangis. Karena nggak ada sesuatu yang nggak dijawab oleh Al-Qur'anul Karim. Coba sampean jenis orang apa coba? Nggak sampean yang hadir di sini jenis orang apa? Aku pinter, apa bodoh, apa wali, apa setengah wali, apa setengah bingung. Sampean ngomongnya, engkau tak jawab. Bingung kan? Dikandani mbek Quran ning donya terus dilu, bariku mati, bar wis bingung. Pemane sistem perbankan saiki nak mati lunas. Misalnya kowe ning donya isin, mertua ora percaya, IP ora percaya, tangga ora percaya, ning donya mau dilu. Lumayan kan tiga hiburan. Tiga hiburan wis donya mau mataul guru. Intinya itu apa saja yang kita alami itu dijawab oleh Al-Qur'anul. Ini cerita sing ringan. Lah ampun niku sing guyon, sakniki sing tenanan. Tenanan itu ngeten, misalnya dunia itu kan banyak tipu-tipu. Saman biasa tuh bodoni wong. Ya alhamdulillah diwales sering dibodoni. Kulo sering diparani wong sugih, Gus kula bar kebodhon ngene-ngene. Tak takoki lagi tau bodoni. Ngen sering Gus. Sagep iku kafarah. Di Quran tuh ada ayat fadallahuma bihurur, napa fadallahuma, maka iblis kenal tuh sama nabi iblis. Akrab ya. Fadallahuma bihurur. Ya niki perlu diralat MC ne wong darani kok itu hasanah ngenyak wong. Kula niku mun mulai iki kula ngomong, wae tiap acara teng mriki kula ngaji Bukhari. Ngaji yo ngaji, nek ngaji ku iso ngamuk, nek itu hasanah iku kudu santun, halus, terus ngelem ketua panitia. Kula mboten purun, ngal bangsa basa-basi ngoten mboten purun. Niki kanca berjuang mboten lem-leman gak penting. Niki mun latihan tasawuf sementing ridho Allah mboten penting dilempang. Fadallahuma bihurur. Niku ceritane ku lucu. Nabi Adam mbek Hawa nang swarga kan mewah, semuanya ada. Semuanya ada di surga, ora utang. Mulane wong kepen bu swarga mgo bojo ayu ora njaluk blonjo, paham nggih? Kula ndek kanca niku bojone cerewet. Nek apa kepen bu swarga, kula bayar bidadari kok seneng, Gus. Wis ayu ora njaluk dhuwit. Dadi dene siji bidadari dikenang wis ayu ora nuntut. Nek bojomu wis ayu nuntut. Ah niku musibah niku mun musibah. Mulane mlebu swarga wis ayu akeh mboten nuntut, ora cemburu. Bojomu wis elek cemburunan. Ditoto teng salon wis ora kena. Wah, repot. Lho kula ndek kanca Gus, niki kisah nyata teng Jawa Timur, Gus. Rabi nu wong ayu ora pati santri, tak kok lho kok ora rabi santri. Gus, nak akhlak kena ditoto nak iku angel. Dadi nek sebenarnya rabi wong ayu kok akhlak ditoto. Ya ono macam wonten, tapi sampean aja anut. Niki cerita. Fadallahuma bihurur. Nabi Adam di surga itu mewah, semuanya ada. Lha niku iblis, iku ibu nangis Pak Najib. Nangis, ini cerita tenan. Nangis kelihatan empati. Ditakoki, "Ma yubki kaya iblis?" Zaman niku iblis dereng ketara anak nakal. Dereng ketara anak nakal. Aku susah mikir kuwe. Kok saged kono ning swarga enake ngene, kabeh sayangi sitok. Ora ana jaminan kowe iku abadi ning swarga. Nabi Adam kepikiran, enake ngene terus dicabut tuh koyo apa? Akhirnya terus takok, ya resepe piye supaya awet? Nah, akhirnya terus hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil layak. Kowe tak dudono nek kepengin awet iku kudu mangan wit khuldi. Wit sing dadi keabadian. Kayak apa kontroversinya Allah bela Nabi Adam? Lan disebut fadallahuma bihurur. Iblis ya menunjukkan ke Adam dan Hawa dengan cara yang menipu, dengan cara yang licik. Ini ku pura-pura nangis ben Nabi Adam percaya. Mana sampean dirayu wong nganti nangis-nangis, hati-hati paham ya. Ya cerita ae, iki cerita ae. Ora nuduh tiyang mboten iki cerita ae. Ben sampean ngerti bahwa Quran itu memenuhi kriteria ilmiah. Tentang tipu-tipu ya ono ceritane tentang iblis, ngoten maksud paham ya. Meskipun sampean rasa diwarai ketoke pinter kabeh lah. Bangsa bodho niku wis do ahli. Fadallahuma bihurur. Akhirnya Nabi Adam takok, terus resepe piye ben aku abadi? Ya kon kudu mangan wit khuldi. Padahal wit khuldi itu dilarang oleh Allah Ta'ala.
Tapi itu satu-satunya cara kalau kamu ingin abadi di surga. Udah berhubung mulai ngomong nanti nangis, akhirnya Nabi Adam mulai tertarik. Barang mulai tertarik Nabi Adam eling, tapi saya dilarang makan pohon itu dilarang. Akhirnya terus iblis itu sumpah. Waqo sama huma inni lakuma laminan nasib. Wallahi, aku jujur. Nah ketika dengar kata wallah, Nabi Adam yang soleh banget. Ketika dengar kata Allah itu ada garansi. Garansi itu jaminan Allah itu zat yang hebat, yang super, yang maha. Maka enggak akan ada makhluk menyebut Allah kemudian mencatut dan bohong. Gempur nak ngoten. Akhirnya mangan wit khuldi. Nah, sama nak pengen disenengi Nabi Adam minimal kados tuh. Minimal. Akhirnya Nabi Adam niku mangan wit khuldi terus disalahno mbek pangeran. Wong ku buah sakmono aki miliaran kok ana sitok tak larange mbok langgar jam cek nemene. Wong kabeh ku halal sitok haram iki kok keberatan. Iki mbok tiru kowe. Bangsa haram keberatan. Pemenang kowe sing diharamno akeh tambah banyak kan. Akhirnya kenapa Allah maklumi Nabi Adam? Ya Rabbi, Gusti, iblis itu sumpah ngangge asmane jenengan. Ini cerita tentang tafsir Ibnu Katsir. Ma'adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Engkau ini zat yang maha. Maka saya tidak akan pernah mengira bahwa ada seseorang mencatut nama engkau kemudian dia bohong. Nah, itu kata kuncinya yang ayat waqo sama huma. Apa sum? Ya contoh gampang kalau berkali-kali tiap ngaji cerita. Kalau ini muridnya Mbah Maimun. Misalnya ada orang biasa bodoni kula, Gus biasa bodoni kula lah. Tapi nak muni, Gus kowe ditimbali Mbah Mun. Kira-kira tak konfirmasi apa ndak? Ndak kan? Ya kok pengurus yayasan timbali Pak Najib, oh pelayan tenan kan? Gambare PHK wis. Misalnya. Senajan to sing ngabari iku ya biasa bodoni. Tapi ning yayasan menara Pak Najib, wah. Bahaya pokoknya nak ditentang misalnya. Nabi Adam dia ngertos, nah iblis biasa bodoh nih Pak Najib, tapi masalahnya muni wawah. Akhirnya Nabi Adam ma'adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Kulon mboten nate nyangka Gusti ada orang pakai nama engkau kemudian dia boh. Wis sampean bayangno, misalnya sampean anak buah Pak Harto atau anak buah presiden siapapun. Wis santri. Kancamu biasa bodoh nih, nak utang ra nyaur. Pokoke biasa bodoh nih. Tapi saat itu muni, Kang ditimbali Mbah Maimun, ditimbali Mbah Arwani. Kira-kira kamu konfirmasi ulang apa enggak? Enggak kan? Karena yang manggil itu maha. Mulanya akhirnya Allah itu maklumi, Nabi Adam salah maklumi. Mulanya lucu, cara ngusir Nabi Adam itu lucu. Dam kita usir ke swarga, nyen aturannya yang melanggar itu diusir. Tapi tak sangon, disangon itu. Mulanya disebut fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimat. Adam disangoni, talak itu talak ijazah. Jadi lucu cara ngusir, yo kowe tak usir tapi tak ijazah. Engko itu waca. Engko tak balekno nang swarga. Lho mboten kan ngaji tafsir tenan, kula mboten mau itu kasar ngaji tenan. Lho ben sampean ngerti, nah. Kula niku ngregani mbah kula balik matur Pak Najib. Mbah kula niku damaran Buyut Asnawi sepuh. Dadi nek ora pinter kok ora ngregani buyut. Mau ono tok tujuan. Dadi mboten pamer kula pinter. Pamer buyut-buyut itu dia butuh pinter ngoten. Bendongane ra rugi, menawa ya tau nangis lho kok dia butuh pinter, menawa ya tau nangis tenanan. Ya lumayan kan non. Ya ono sing mustajab ono sing ora wong akeh. Nah, sing pinter sing ra mustajab niku wong di buyut pinter kok melok pinter, rugi lho gak. Kan wong nak di mbah-mbah alim di jatah syafaat. Nak kowe alim dhewe rugi gak gunane hak. Digale anak sugih kok mergawe rugi, warisan akeh kok mergawe. Putune wali yo pilihane kali niru alime utawa ora usah niru mergo untuk fasilitas numpak. Iku yo wong pinter. Akhirnya niku disangoni Pak Najib. Fatalaqqa Adamu mir rabbi, jelas ada kata mir rabbi. Lho luar biasa wong diusir kok disangoni. Mboten Nabi Adam sing nyuwun ya jan disangoni. Ngene lho damke tak usir tak sangoni iki. Waca ya. Diwaca. Mulane dawuh ulama-ulama, iblis itu diusir ke swarga, Nabi Adam ya diusir, padha diusir, ya padha salah. Kene apa Nabi Adam kok disayang pangeran? Muga korban penipuan. Lha boten iki cerita. Mon iki mpun mana cerita.
Niki tukang sotian. Dimugi sepura pengiran nggih. Amine ora padha wae. Nah itu mukjizat Quran. Sampean golek apa saja ada. Kenapa Nabi berharap begitu berharap kalau barokah mukjizat Quran fa arju an akuna aktsarahum tabi'an. Kenapa ada kata yaumul kiamah? Kowe nak anut Nabi mau ning donya tok iso wae suul khotimah. Kalau dijamin yaumul kiamah artinya kamu menjadi umatnya sampai hari kiamat. Artinya Anda lulus. Lho nggih to nganti dadi umatnya Nabi fi yaumil kiamah berarti Anda lulus kan? Paham ya? Maka kata yaumul kiamah ini penting untuk memastikan Anda husnul khotimah. Sampean suka ayat hisab, ada ayat wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Kamu pengagum ilmu sosial. Ilmu sosial paling gampang ya lomo. Lomo apian, gak memarah, gak mecatan. Cak terus ya. Lho Nabi ki didhawuhi ngoten, walaupun tafadzul khalidul qalbi lan faddu min khawli. Bapak sosiologi Islam jenenge Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun sing terkenal ngarang mukadimahnya Ibnu Khaldun. Itu di antara cara muji Quran. Saya ulang lagi, di antara cara muji Quran itu muji pakai ayat itu mana aja. Hada Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil kauni kulli law syaa. Pancen tak apa loh, jadi kula apa lagi. Sanggem mawon kula ngaji ning ngarepe Mbak Asnawi. Ini Rasulullah orang paling dicintai Allah dan beliau bisa memanfaatkan alam raya ini untuk kekuatan dakwahnya. Nabi bisa memakai Israel untuk membunuh orang yang menentang beliau. Bisa pakai Mikael, semua harta milik beliau kalau mau pakai Mikael. Bisa apa saja. Tapi nyatane beliau untuk dakwah disangoni pangeran ngene lho mate nak dakwah iku ya aja wangkot. Aja fadhon ghalidul qalbi. Nah iku mbok langgar lan fadhu min khali wong bubar. Entekno oleh mualim terus terkenal medhit misoan. Tuntas no. Itu hebatnya Ibnu Khaldun. Hada Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil kauni kulli lausaa. Itu pun andekan melanggar hukum sosial dibayangkan lan fadhu min khali. Betapa pentingnya ilmu sosial. Kemarin Nabi ngendikan wong kudu lomo nak masak eling tombo. Karena sosial ini penting. Lho kula mboten niat sombong, kula sering lomo kalian tombo. Pikiran kula sederhana, kula yen dikandani bapak mbah kula nggih terkenal lomo. Wong desa ora roh, kowe alim apa gunane apa ora pengen ngaji kuwi. Tapi nak lomo kan karuan roh gunane dhuwit. Mulane menara wis bener, wong ngene iki ora roh gunane ilmu, nak kopi malah roh. Jadi tak angen-angen ya bener terus tugas sugoi kopi. Pemene disangoni pambar roh. Tapi ku haram ra dhuwit Pak Najib dhuwit menara dienggo kowe ya dosa. Lah nak kopi kan murah. Iku kadang ra dhuwit menara sumbangan. Artinya gini, kalau Anda pakar sosiologi juga tidak kehilangan sumber dari Al-Qur'an. Iku ayat walaupun tafadzon ghalidul qalbi lan faddu min khawli. Nabi kenapa mudah diterima banyak orang? Karena pemaaf, fa'fu anhum wasfa. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in fusima yasmut wa la yujab. Kayak apa nih? Nah, sampean kepen dadi ahli tasawuf, terus melarat ra di popo, terus mau kamu aku pikir segoro. Boleh Nabi Khidir popo seraro. Ngono ku yo ana ayate, qulillah tsumadzarhum fi khawdihim ya lah, wis kabeh ku apa. Makhluk kabeh la yadurru wa la yanfa. Yo ono dalil. Nak bojo akeh kok wis didalilkan fangkum matubalakum minan nisa masna wa sulasa ruba. Didalil tapi ora nasibe ora ngarah ngono tak jamin. Cara Kiai Jawa Timur 1 tambah 1 tetap 1. Nah kenapa? Tambah 1 yang 1 minta cerai. 1 tambah 1 tetap 1. Guyonane ngoten. Pun cukup nih nggih, pun pinter nih pun. Mboten kula nu yakin ngaji teng mriki mboten krana jenengan nggih karena buyut kula lahir teng Gambaran. Buyut kula kandung namanya Hafsah binti Maksum bin Saleh njen. Kula riyen zaman Mbah Pas Sugeng sering Bapak garwane Mbah Nur riyen sering teng kene Mbah kula. Kula riyen mbok piye critane mbok diwasiati kan murid-murid Gambaran. Bapak urip wonten mawon kula biasa ikhlas dadi aja mbok kon koyo umume kiai kon tertib mboten saged wis biasa ikhlas. Donya mulai dhisik ra tertib kon tertib piye. Wis dalile ya Allah ya falu mayasa ngono wae. Dalile kok apa ya yaghfiru ya liman yasa wa yu'adzibu ya mayasa. Ora melu dudu nyokon mikir. Ajaran tasawuf bapak semaling kula kenang setunggal. Hak misalnya ana tanggamu ndek Innova, terus kowe mikir.
Iku nak bane halus mesti oleh tuku, nak oli nentek oleh tuku piye, terus kok wayahe memperbarui STNK piye. Iku goblok ta ora melu duwe kok. Nggih wonten lho santri goblok ngoten. Wong kok di Alphard pajeke bro 15 juta. Duit 15 juta kena kudu sepeda motor. Wong ora melok duwe kok melok susah. Perkara bayarno pajeke. Iku enggak kira-kira wong niku wong goblok apa wong pinter? Goblok kan? Lah donya ya ngono, donya wae pangeran kok kowe sing mikir. Ya ben terserah pangeran. Mulane cara kitab hikam da'it tadbir fama qoma bi ghairu latukim bihi nafsa. Kowe ora usah ngatur donya, ono sing duwe rupane barno ae. Maksudnya barno iku ya pantese ketua yayasan menara ya mikir menara. Pantese kula diundang wong sepuh ya teko. Ora usah mikir nemen-nemen. Sampeyan pantese nganggur ning omah ya tekani pengajian. Pokoke urip putih. Wis pokoke sing enteng-enteng wis. Timbang ning omah kukar-kukur wis nekani pengajian. Wis pokoke. Mulane ora usah target paham Pak Najib, demen kecewa. Aku yakin teko mbek rokokan wis. Teko cerita, wah sing ngaji wae, jajane ya wae. Bojomu ya mbok takok, "Pak, mbok tukok napa, Pak?" Aku. Wah lali goblok. Kowe ora paham teko nggo jajan, ambek paham ra nggo jajan, bojomu seneng iki. Gak penting ke paham ta ora, sing penting teko nggo oleh-oleh. Apa meneh nak mampir ATM gawani dhuwit 2 juta. Soale uripmu digawe gampang mawon, kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyaf. Wong ku sing seneng. Pun nggih cekap nggih. Pun niki pun pinter. Mun pinter niki pun pun. Ya jadi kalau wawas ya tak diri tentang kitab Fathul Bari. Jadi Nabi berharap umatnya banyak itu karena mukjizatnya Quran. Coba mukjizat Quran. Barokah Quran itu kita pinter nganti saiki. Coba kalau mukjizatnya Nabi tongkatnya Nabi Musa, kepengin roh wae tok Turki. Iku wae nak utekem jenis suudon ragu iku tenan ta ora. Nak kowe jenis wong jaduk kepengin paham ya? Nak jenis klenik terus ku angger tongkat mbok goleki. Lane tongkat ku laris perkarane wong kabeh mbayangno koyo Sunan Bonang. Kulo di kanca kiai amen nggo tongkat ya tak takoki nek tongkat iki asli Gus koyo Sunan Bonang. Aku krungu wong muni asli ku nganti lali jumlah ya. Kayak samurai, angger wong yo muni asli. Merah delima angger wong sing duwe yo muni. Kulo ge sering Pak Najib diparani tamu, Gus kabare jenengan ndek klambi Antakusuma. Sing asli, Gus. Lah kowe jare sapa? Jare ngeten-ngeten. Larang niku, Gus. Lah terus nak larang iki. Kulo tumbase, Gus. Lah piro larang sak miliar? Ya wis tuku sak miliar. Mengke kulo golekno pembeli kuwi jebule maklar. Wah, kulo ya mboten ngarah duwe potongan-potongan ngatos kulo mboten. Kudu potongan kok sampean sing duwe. Sing rapati ngaji, rapati istiqomah mulang, terus ya satu-satunya dalan pengen kondang ya ngono. Lah kalau wis kondang lewat ngaji. Mboten niat sombong, maksudnya ben sampean ben ngerti, kondang tenan ya para pangeran niku ana Antakusuma barang aneh-aneh. Jadi Quran itu solusi. Kalau contohkan sekian contoh ya, sing Quran itu betapa hebat. Kathah tiyang niku umume wong niku gak ada masalah. Dan Quran itu datang dengan cara limangkana yarjuwaha. Agama ini untuk siapapun yang selalu punya harapan. Berapa orang yang punya masalah besar, satu-satunya yang menyembuhkan apa? Harapan. Dan itu yang diulang-ulang Quran, warjul yaumal akhir. Agama ini limangkana yarjuwaha wal yaumal akhir. Kulo niku sering diciptani bapak, bahkan wonten maling kepengin tobat wis ra iso maling, akhirnya mati teng penjara. Niku ditiliki bapak niku mau cerita. Iya dong anak kulo niku dados tiyang sae. Yo era anak wis hafal Quran. Kayak apa Indonesia? Ya sekitar roh Indonesia. Anak wong ra iso maca Quran, melok TPQ iso maca. Kulo nu nate diparani wali murid teng Jogja. Zaman kulo tesih teng Jogja. Tak takoni, preman. Saiki poso. Tak takoni, kenapa kok poso kan? Anak kulo melok TPQ, Gus. Bareng poso rapat yo gendong, susu aku isin. Akhirnya poso. Agama ini dimangkani selalu ada harapan. Lu nak wis nemu akal entek nakal, lu kiai cek nasihati, sementing husnul dikai fasilitas, mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Dadi roh wong ra salat, roh wong beling, Islam tetap memberi harapan. Iso wae sampean husnul kayak apa Islam? Takokno para psikolog.
pakar psikolog sak donya. Solusi terbaik adalah orang selalu punya. Quran ya datang seperti itu, limangkana yarjuwaha wala ta'asu mirrau. Kayak apa? Lah saiki udah rapati ngaji Quran. Kiai apa maca kitab jare mau itu hasanah. Itu wajib sepuro mbek kula yakin wajib. Nasihati mana sih? Dibalani tahun ngarep ra teko yakin. Mulai kula menate ngomong, kula kan mun bolak-balik teng mriki ya mesti kula pokoke regani buyut-buyut kula maca Bukhari. Niki kitab sing kula beton kitab Bukhari. Ben sawangane kula goblok dadi gawa sarah. Nek sampean kan wis pinter, ora usah sarah wis paham. Dadi gawa sarah kemungkinane loro, saking tawaduke mergo ora iso ngurai matan kecuali dengan sarah atau berkebutuhan sudah luar biasa, matan tok sudah dilewati akhirnya butuh sarah. Ayo milih ndi? Nggo sarah kemungkinannya dua, gak paham sehingga butuh sarah atau matan terlalu sehingga butuh sarah. Milih ndi? Sampean aja aku, sampean. Nak gak mergo kowe medhit. Eman tuku dhuwit nggo tuku sarah. Welek-elek wong. Bukhari kan mau pinten Pak 200.000. Bareng sarah regane piro Fathul Bari? 2.400.000 mundur ya. Lho kula kadang di kanca kiai. Gus kula maca Bukhari ora paham ya tuku sarah gak Gus larang. Amit tenan. Kowe ku kiai disalami templek gelem barang tuku kitab ra gelem. Lho kula niku mboten sombong. Musnad Imam Ahmad itu regane 2.700.000. Kula gadah kali. Kula niku kitab rata-rata punya 2-3. Beda percetakan. Kula Ihya nu nganti lali jumlahe. Kula gadah Ihya zaman ngaji Mbah Mun. Niku cetakan DKI. Sing tak sinaoni cetakan Toha Putra. Terus kula gadah cetakan Darul Hadis Al-Qahirah. Terus gadah Ithaf nggih gadah kalih. Cetakan Darul Zikr ambek cetakan DKI. Mun hitung kalau sampean dhuwitno sekakuati niku. Mboten niki mboten niat gojlok nggih crita mawon. Sampeyan tersinggung ya alhamdulillah ben ono perubahan. Ada perubahan. Ya apalo hadis niku nggih fa arju an aku na aktarohum tabian yaumal kiamat. Dawe Nabi semua nabi punya mukjizat dan gara-gara mukjizat itu banyak yang iman. Tapi sebanyak-banyak mereka iman tetap kalah ambil mukjizatku Quran. Ya Quran itu fa arju an aku na aktarohum tabian yaumal ya, Nabi jelas ngendikan wa inna makana alladzi utituhu wahyan auhahu wa ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal. Mergo Quran nunggoni umat Rasulullah sampai kiamat. Lho ora timo ning donya Kang sampai kiamat. Cerita tentang tafsir Ibnu Katsir. Sampeyan arep percaya delok Ibnu Katsir teng surat Tabarok. Niku Quran nunggoni sampean nganti mati wonten tiyang mbuwelinge ra karuan. Wis kok kowe lah mbeling. Ya kowe aku ya ora apa-apa. Pokoke terserah lah. Ngono kok sentimen kok cawe wedok kok sensitif. Kok sensitif banget. Apa dhisik coba mungkar nakir, apa digebuki. Ini terus muncul surat Tabarok itu muncul. Saya ada di dia. Kalau kamu mukuli dia berarti mukuli saya. Loh kamu siapa? Saya kalamullah, saya surat Tabarok. Tapi dari mungkar nakir prosedurnya karena ini fasik harus saya pukulin. Tapi juga prosedur Allah tidak akan nyiksa orang qalban wa al-Quran. Inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Mungkar nakir juga makhluknya Allah, dia juga kena aturannya Allah. Jika kita manusia punya aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid, mungkar nakir juga kena aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid. Memangnya mungkar nakir bebas hukumnya Allah? Tidak bisa. Dia harus tunduk sama hukumnya Allah. Semua makhluknya Allah harus tunduk sama aturannya Allah, termasuk malaikat. Ikramu ahlil Quran wajib. Mungkar nakir juga kena aturan itu. Wah bantah-bantahan. Tapi aku pun tugasnya kon nutuki wong fasik. Iya tapi masalahnya aku ning jero nek nek nutuki wong iku ya kena aku. Akhirnya debat. Ya wis, takok pangeran. Matur surat Tabarok mbek mungkar nakir. Teng mahkamah pangeran mboten teng Kejagung mboten langsung. Mboten teng hakim donya. Bareng matur pangeran itu surat Tabarok mukadimah ekstrim. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati orang yang menghafalkan saya, famku anni min kitabik, mendingan ra usah dadi kitab buka, gak keren. Ternyata gak iso nyafaati. Terus dawuhe pangeran, sudah ini terserah kamu, silakan syafaati.
Akhirnya masyhur syafaatul Quran itu yadfa'u anil adab atau tadfa'u anil adab. Makanya Islam itu luar biasa. Ada syafaatul Quran yang menolak terjadinya adab. Ada syafaatul Rasulillah yang menanting orang setelah kena adab. Jadi kita ini bena syafaaten. Ada syafaat yang menolak adab, ada syafaat setelah kita kena adab. Kayak apa nasibnya Islam? Bagus betul. Kita punya dua fasilitas, syafaat qoblal adab sama syafaat ba'dal adab. Kayak apa Islam? Lagi-lagi baru kayak syafaat yo. Wabe wong Islam sing fasik-fasik, tetep wani Islam mergo dijanjeni syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mulane tetep fa'arju an aku na aktsarohum tabi'an yaumal qiyamah. Wes ora pinter dhewe. Pun nggih. Anggap bae wis pinter. Pun iki terakhir kula wacana kita, mun terakhir tenan iki pun. Kok kepinteran malah nyaingi aku ribet. Ya masih orang mungkin kan, ya mungkin mawon. Oh. Kalau niku pengajian paling pengapesan nek diundang menara, mriki buyut kula tiyang mriki. Kalian lasem, Mas. Mbah kula niku namine Sofyan, garwa Mbak Idris niku lasem. Terus buyut kula lanang tiyang lasem, putri tiyang mriki. Wis kowe ceritane terus akhirnya digo kalah-kalah. Jadi Pak Najib itu buatan Mbah Soleh, buatan Mbah Maksum, tapi gayanya mewakili. Akhirnya iya lah, repot gitu. Gayanya itu kayak mewakili buyut-buyut kula. Akhirnya kan ya kayak wajib taat ngono akhirnya sama. Nggih nasib ngono apa? Nasib. Kula waca nggih niki terakhir kula waca. Niki kitab namine kitab Al-Muwafaqat karangane Imam Syatibi, tapi Syatibi yang Al-Usuli. Imam Syatibi itu dua-duanya terkenal, yang satu ahli sab'ah, dia ahli Quran. Syatibi sing terkenal sing dipakai Mbak Arwani ketika nulis napa? Sab'ah. Syatibiyah. Sing Khirzul Amani napa? Khirzul Amani. Monggo kula kiai dadi rowan, pantese ya rowan. Wonten Syatibi Al-Usuli itu pakar usul fikih. Semua tahulah. Yang ngarang kitab Al-Iqtisam, sekarang kitab Al-Muwafaqat, itu Asy-Syatibi Al-Usuli. Itu ketika memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niku redaksine ngenten. Redaksine. Wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu as-sadiqul amin. Al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Bimillatin hanifiyatin. Terus ketika beliau mensifati millah hanifiyah, Fahiyya tahmilul jama'al ghafir dhaifan wa qawiyya. Kamu orang dhaif juga difasilitasi Islam. Dulu Sayyidina Utsman itu ketika perang Dzati Usra sumbangannya besar. Tapi mau disaingi wong fakir sing ajru so'aini. Karena sama-sama 50%. Ada orang zaman perang Tabuk, perang Dzati Usra. Itu misalnya nyumbang 1 miliar, tapi itu kadang mau 50% dari hartanya yang 2 miliar. Wonten tiyang datang, ya Rasulullah, tadi malam saya buruh, cara Jawa buruh. Kulo angsal 2 kilo lah. Niki sing 1 kilo untuk jenengan, yang 1 kilo untuk keluarga saya. Itu juga 50%. Dan barokahnya mental seperti ini Pak Najib, ribuan orang Islam itu gak terganggu. Maksudnya betul terganggu enten. Niki rungokno tenan sing saya fikir-fikir. Mboten niki cerita tenan. Andai kan yang fakir itu tidak urun beras, maka urunannya Utsman tidak bisa dipakai beli senjata, karena entek gue konsumsi. Tapi baru kayak yang fakir itu menyelesaikan dirinya sendiri, akhirnya jatah uang dari Sayyidina Utsman sakit dikai peralatan apa perang. Umpama zaman perang Indonesia itu sing fakir jaluk beban negara, rasido tuku senjata Indonesia ngelawan Belanda. Tapi baru kayak yang fakir terus urun telo, urun ya bote, pokoknya akhirnya tentara itu semangat. Jadi sopong fikir gak penting-penting banget. Lo tentara-tentara nasional dulu iso nglawan Belanda penjajah baru kayak fikir-fikir sisane nyumbang ya bote. Gak ono ning gone sejarah nyumbang pizza. Burger ora ono. Mboten guyon tenan kula iki. Mboten kula tak niati ngaji teng bahas nami. Kersane sampean gak perlu merasa utang jasa. Panjen buyut kula tiyang mriki. Kula lah kaya mau mati kayu, gak penting undangane panitia ora penting blas. Jadi Islam ini juga menolong, mungkin tak persaksikan Pak Najib.
Terus diterusaken malih wa tahdil kafata fahiman wa ghabiyah. Islam juga menguntungkan milah, nggih. Rujuknya muannas itu milah ya Islam lah. Itu juga menguntungkan sing cerdas, juga menguntungkan sing goblok. Sama tak beri contoh ini kisah nyata. Kalau nu gadah candalem, mbah-mbah Pak Najib. Niku menangi Mbah Durrahman. Mbah Durrahman buyut kula. Kula di mbah kandung saking mbah putra. Niku namanya Mbah Sidik. Mbah Sidik gak ada apa namanya Mbah Durrahman. Lah Mbah Sepuh ini derekno zaman Mbah Durrahman mulai perawan alit ngantos terakhir derek kula wafate era kula. Mau sepuh sangat. Zaman itu sering poso beda kan. Ya cara sakniki Setu wae Ahad. Mesti Pak Najib milih Ahad tak jamin kok bangsa poso milih mburi. Sing keri. Mbah nak bodo ora roh. Lah niku tak crita kula. Kula niku kan ya jare celuk wong alim nggih, sering maca teng Iyanah. Nek ana hisab qot'i, khilaf mbek ruyah hukume ngene. Mulai riyen teng Iyanah wis debat kan kalau hisabnya qot'i dan muqaddimahnya benar, ada yang mengatakan quddimal hisab qot'i ala ruyah. Sisi tok tetep tadi ru'yah ala hisab sugi. Sik eling dene pancen wingi golek takbir wedi disalahno akeh dene dadi golek takbir. Golek takbir loro, ana sing hiburan, ana sing nggo nangkal musuh. Tapi apapun itu khilaf wis kunane kuno wis ana khilaf. Zaman teng Iyanah pun dene ana membakas lagi kuwi kurang ngaji. Niku cerita ngeten Pak Najib teng. Gus, sakjane ngono iku gampang. Napa, Mbah? Angger tanggal 15 sing ser iku sing bener. Artinya apa? Ada teori nyuwun sewu, ada teori orang awam yang bisa menguji wong pinter. Misalnya ngeten nyuwun sewu, misalnya Pak Najib milih tanggal 1 iku Setu, kula Ahad. Kan ada 15 versi Pak Najib, ada 15 versi saya. Lha iku kon delok jare. Angger sing bunder ser, jebule Pak Najib sing muni, jebule tanggal 15 wis mulai ra bunder, jebule 16. Artinya apa? Islam itu juga fasilitasi nyuwun sewu wong bodoh. Ya iso ngukur pendapatnya wong pinter dengan cara seperti itu. Yo mbotenan borane kan mau cerita. Jadi Islam sing ahli falak ora kok sing roh falak wong ahli falak tok wong bodoh lah iso ngukur kebenaran. Ya misalnya sampean gloyor, poso iku Jumat. Jebule 15 cara sampean, jebule orang bunder ser. Baru sing cara wong cara sampean 17 jebule bunder ser. Kan terus ketara di sing salah. Artinya Islam itu ya fasilitasi wagobian fahiman wagobian. Jadi jari sapa wong bodoh iku terus kalah ndak mesti. Jajal imam dipilihno sing pinter. Sing wacanane apik, fikih apik. Enak dadi wong bodoh, Fatihah ditanggung. Loh, jari wong bodoh kan kurang penggawean tapi nanggung wong. Atuk ditanggung kan numpang liwat kan. Swarga kayak ngoten. Pengumuman pertama, wong alim mlebu swarga. Kudu alim alamah, kudu sinau alfiyah ngapal, kadang sekolah didek. Nak gurune Pak Najib kurang makna salahno terus. Pengumuman kedua, dan para pecintanya. Iku mau urun kesolatan, urun mabade. Enak dadi bodoh wong pinter. Wong-wong sing pinter ku pakar-pakar ku mikir wong bodoh. Enak dipikir-mikir dhewe. Kamane Islam itu ya fasilitasi Mas. Nggih masuk akal Mas. Jadi Gus gampang kok nak tanggal 15 iku delok endi sing ser sesuai tanggal masing. Artinya kula mboten membenarkan pendapat ini ndak, cerita mawon. Orang bodoh juga punya cara-cara nguji akuntabilitas pikirane wong pinter. Duwe cara. Jangan kira wong bodoh gak dicara riyen nyun sewu zaman sahabat ya duwe cara mencintai Nabi wong bodoh ya duwe cara. Wonten sahabat itu kadang saenake dhewe. Nabi tilik ning dalem. Assalamualaikum mboten dijawab. Akhirnya dibalani Nabi, Assalamualaikum sampai 3 kali. Padahal sahabat itu waro albab, dengar sekali kalau Nabi ngendikan Assalamualaikum. Walhasil suatu saat cocokan dengan sahabat dia. Nabi tahu nih gonem dia tahu. Dia nak salam, dia salam langsung aku kesusu jawab. Dia jawab salamnya Nabi itu wajib. Gak nak aku rata jawab. Biar dong. Lah alasannya mau apa? Baru kayak rata jawab Nabi salam ping telu. Jadi aku untuk salamnya Nabi telu, kira mau untuk sitok. Dari sing pinter, wah, cara Jawa wah seman. Jadi mulai dhisik wong yo maksudnya yo ono wae, mazhab ngono iku yo ono wae.
Cocok nggih? Mboten iki sampean mungkin anut-anut kiai sing tenanan kula niku ora maca mawon. Tapi akurat kula. Kelebihane kula niku akurat. Timbang sawangane sopan jebule ra akurat, dikira-kira tok. Akurat wonten kitabe. Wa tat'uhum binida'in mustarakin daniyan wa qasiyah. Dan Islam itu memanggil-manggil mereka baik orang yang dekat maupun orang yang jauh. Orang yang sekarang baru maksiat, baru salah, baru bergumul dengan dosa juga dipanggil oleh Islam. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Sing apik ya diceluk, sing sedang jauh juga Islam enggak pernah memutus hubungan rahim. Siapapun boleh jadi orang baik. Yang jelas-jelas asrafu ala anfusihim tetap diceluk la taqnatu mir rahmatillah. Dipanggil-panggil lagi wa anibu ila rabbikum wa anibu ila rabbikum. Maka ciri khas ahli sunnah wal jamaah dalam memanggil bukan mengusir. Makanya ahli sunnah mboten ngusum, basa takfiri mboten ngusum. Karena semangatnya itu memanggil bukan mengeluarkan. Watar fuku bijamil mukallafin mutian wa asiyah. Dan Islam itu sayang sama semuanya. Mutian yang taat jadi disayang, wa asiyan juga disayang. Kayak apa orang Islam sing ahli maksiat? Nabi sing ngeki fasilitas syafaati li ahlil kabair min ummati. Artinya Islam ini fasilitas sing taat karuan baik. Sing maksiat pun diberi harapan dan Nabi juga menjanjikan mereka dapat hak apa? Ya, tapi ya tahu diri ya jadi syafaat tok ora tau taat ora jelas ya. Mau cerita bahwa Islam itu tidak hanya mikir sing mutian, juga mikir wa asiyah. Jadi ini kitab Muqaddimah teng kitab Asy-Syatibi Al-Muwafaqah. Niku piyambake ngarang berdasar mimpi ketemu tiang-tiang soleh. Ya terus niki kula persaksikan kersane niki mun kula sami. Belakang kita apa sehingga watat uhum binita mustarakan dunia tarfuku jenuh kenapa mutian wasi. Semuanya dapat fasilitas. Nggih ngoten sok diterusno. Sanggup bae khatam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.